Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saat bin Abi Waqqas mengatakan dahulu, lau kuntum mu'adzinan,
Marbalaikum, lambarbalaikum. Nek seumpomo aku itu tukang adzan, aku gak peduli mbah aku iso jihad atau ora. Nanti nek dewe kan sing nang wilayah semaku, madza sautul muadzin gak ngrungu suarane tukang adzan, suarane wong kang adzan. Mbuh iku wit-witan, mbuh iku watu, mbuh iku jin, mbuh iku menungso kabeh. Illa syahidalah wiyo kiamah. Besok bakal enak saya ini dan tukang adhan niku teng yaumul kiamah. Dengar saya Gusti Allah. Sayangi kurus merade elek. Sayangi. Nek api kula adhan niki abad mau imami. Baik, sayangi suarane elek. Illa fil hay alata ini angin ing dalem hay ala loro hay ala niku hay ala sholah hay ala falam bakul moko ngucapo siro fihima ing dalem hay alata ini la hawla wa la quwata ing la hawla wa la quwata illa billah illa billahim wa idha kola lan ing dalem nalikane ngucap sopa muadzin as-salatu khairum minan naum ing as-salatu khairum minan naum yufakul moko ngucapo siro sodakta wa barirta ing sodakta wa barirta sodakta teman sopo siro wa barirta lan gawi bagus sopo siro baida samita moko ing dalem nalikane ngrumus sapa sira al iqomata ing iqomah atul mongko ngucap sira bislama ing padane perkara ya kulo kang ngucap sapa muadzin ila fi qomati sholat angin ing dalem qomati sholat atul mongko ngucap sira aqoma Allahu wa ing aqoma Allahu wa matamat ing dalam salat kini langgeng apa sama waktu biru-biru langit wal ardu lan bumi dan depan pas di koman kisami longgar kisami ketuk deh kecuali kalimat di kotiko mati sholat Allah majadikan jawabnya aku mongong wadah maha matamat sama waktu lan wal ardu. Baiklah Farokta, terus ini ceritane adzan niku. Karena muslimun di Makkah qalilil adad, jadi riyin, wong muslim di Makkah niku saiki banget. Yastakhifuna katsiran fi sholatihi, akeh-akeh ngentengne sholat. Sholat jarang kumpul dan sholat di jarang kumpul. Nah, nek kapare pas kumpul, dari ku ngenteni waktu ne mancing sholat. Caranya dikira-kira nih. Nek wis kira nih wis mancing untuk sholat, dia langsung lakoni sholat. Tanpa ene adzan, tanpa ene iqomah. Okay. Sakwise Kanjeng Nabi hijrah teng Madinah, terus Kanjeng Nabi niku mbangun Masjid Nabawi niki. Nah, akhire yang muslim mudah kata, tapi jin enten rasa wedi nek arepe ngedengne ibadahe. Jin enten rasa wedi. Arab terang-terangan ibadah itu tak sih ngerti. Nah, akhirnya Kanjeng Nabi niku rembukan kali para sahabat rembukan apa masalah kira-kira apa sing dadekne wong iku iso kumpul lepas sholat dari itu lepas kumpul iso sholat. Nah, enten sepunggali sahabat itu dawang enten narfa'u royatan pripun seumpomo ngangkat gendiro lagi
ngangkat ngangkat gendero. Jadi wong sing delok engko ngerti lek gendero diangkat berarti wis mancing waktu waktu sholat. Nah, akhirnya buat kata ingkang boten setuju, kata ingkang boten setuju. Mergane lho, mergane lek kapane pas peteng waktu isya apa subuh gendrone gak ketok. Terus lek akhirnya kata boten boten setuju nih. Nah akhirnya sebagiannya malah dawa nung itu narok pripun seumpama gawe geni di oncol itu. Jadi lek kapan nih waktu waktu sholat oncolnya di urung nih. Nah terus kajian lagi ini udah bu inna roh anar min fi'lil majusi. Terus ngangkat geni itu termasuk menggawiannya kaum majusi. Mereka ini kaum majusi itu yang disembah ya geni di uang geni. Lalu ibu antak tadi abis, aku gak seneng nek nek anut nek madadi karo majusi. Nah akhirnya setunggal malih dawu natahidu bukon nafahubi pripun seumpama nggih serompet. Gawe serompet. Nah terus nek kapane pun mebet waktu sholat serompete di sebul sebul. Nah, akhirnya kan jenis Nabi Dawa ittikhadul buk min fi'lil Yahudi. Terus gawe trompet niku termasuk penggaweane kaum kaum Yahudi. Nah, akhirnya kasih itu. Nah, terakhir ada ikan Dawa pripun seumpami dalam kentongan. Dalam kentongan. Nah, kaji Nabi Dawa ittikhadun nakus min fi'lin nasoro. Gawe kentongan itu termasuk penggaweane kaum Nasrani. Tapi sakwise sing ngomong ngoten, nah kaji Nabi niku medel menek kepikiran. Iya. Alaisa nasoro akrabun nas wa dadalil ladzina aman. Dadi wong Nasrani niku wong sing paling akrab kalian tiyang mukmin. Dari paling akrab, paling api, paling akrab kali tiang mukmin. Jadi lek seumpami nyerupani sithik mawon kali tiang napa Nasrani niku mboten bahaya nih. Gak koyo nyerupani aku mboni liyo. Jadi Nabi kepikiran mboten. Akhirnya ya wis kaji Nabi perintah nek para sahabat kon golek kentongan. Berarti kon golek kentongan. Nah, sawise musyawarah niku akhire para sahabat mulai kiambak-kiambak, mulai kiambak-kiambak. Enten asmine Abdullah bin Zaid. Abdullah bin Zaid. Pas mantuk tilem ngimpi lan ora. Ngimpi petuk wong gawa kentongan. Gawa kentongan. Ditakuti kali Abdullah bin Zaid. Istri yang mau ngimpi kan gak ada sadar, sekarang sadar jangan boten kan nonton nih. Awakmu padul kentongan. Awakmu padul kentongan. Dijawab kalian nyari, ayo mau diobot. Nah, akhirnya jawab Abdullah nih. Arta gawe ngundang wong nek masjid nek pas mlebu wektu esa salat. Wong lanange malah dhewe. Apa awakmu iku gak diwarahi perkara sing luwih apik daripada kentongan iki wae. Nah, akhirnya diwarahi ada. Sing diwarahi iku sahabat. Sing diwarahi sahabat. Diwarahi adzan tangi sowan kanjeng Nabi. Nah, nah niku akhirnya sawise sowan diomongne kanjeng Nabi ansal wahyu. Kita akhirnya disyariatkan adzan di luar. Terus untuk nomor-nomor ya kan orang ini ini udah dicabut. Aida Farouka, waktu yang dalam nalikane rampung sopo siro mencelakil muadini saking jawab tukang ada.
Aku mampu mengucap siro Allahumma ing Allahumma. Ini teman sedulur yang suni ku asalu jiwan sopo yang sunda ing tuan. Indah huduri solat ika ing dalam nali ku hadiri solat tuan. Wa aswati tuati kalan piro piro suarane piro piro tukang undang undang tuan. Wa ibarilai dikalan mungkure wangi tuan. Wa ibali nahari kalan madepe raino tuan. Antum dia ing yen to paring sapa tuan Muhammad dan ing Kanjeng Nabi al wasilata ing derajat ing dalem swarga wal fadilata lan kautaman wa derajat lan ing derajat arfi'ata kang luhur wa aslan mugi paring sapa tuan ku ing Kanjeng Nabi Al-Makoma ing derajat al-Mahmuda kang ten puji Allah diwa'ata kang janji sopo Tuhan ku ing al-Makom al-Mahmud Al-Kiramatika kelawan kawalasan Tuhan Ya Arhamar Rahimin aduh luwe ngolasi kira-kira kang ngolas Inakan Inakan teman seduri Tuhan ikulah tuhlifu orang melayani sopo Tuhan almi ada yang janji Kiramatika ya Arhamar Rahim terus niki tunggu sabisi azan tapi niki khusus batu subuh cuman pas subuh mas pas azan azan subuh khusus azan azan subuh tunggu ini berarti tunggu tapi nek tunggu oleh selain ini agar subuh itu kesin biasa itu kesin biasa ini sih masyhur itu Allahumma robbal di dawati taman wassalatul qaimah itu dari terus gitu ayu sanum dari itu ayu sanum pada farohil adzan wal iqomah likulliman likullin minal muqtadzin wasami wal mustami wali imam yang cimuka jadi disunahnya jawab adhan jawab adhan mocok tunggu iki mocok tunggu sawisi adhan itu sawisi rampungi adhan buniku sing adhan diwi apa wong sing rungokne apa wong sing krumutok rungokne jawab utawa krumutok rungokne jawab apa krumutok niku sunnah jawab jawab adhan tapi selain ini Imam Jumat, selain ini Imam Jumat. Bayi-bayi dasamita, lan ing dalam nalika ing rungu sapa siro al adana ing adan, wa anta hali utawi siro iku fi sholat ing dalam sholat, patami mongko nyampurna no siro as sholata ing sholat, sumata darab nuli usulon no siro, al jawab ba ing jawab ala wajih ing atasi dalani jawab ing atasi dalani jawab nek seumpami tiang dikumpul dan mireng adan kecuali kalimah akhir itu la ilaha illallah semisal nek gue tetap sunnah jawab adan ket awal ket awal utawa krumu ikomah kalimah akhir itu semisal gue tetap sunnah jawab ke awal saya ujiban minal minal awal ya terus naik kapal ida karena waktu tua putihan abu abu janda abu abu sama naik kapal ini teko waktu ini adhan tiang diku adhan lawangi langit ini bakal dibuka kalian kalian Gusti Allah was tuji ba'at du'a tunggu ini bakal dijabah wa idha kana waktu iqomah lam turut dada watu neka pane pun lobset waktu iqomah muadzini iqomah tunggu ini buatan bakal ditolak nah ini tunggu ini buatan bakal ditolak ad-du'a bainal adzan wal iqomah la yurut punya terus dungo di antara di adhan kalau iqomah itu buat tentakal ditolak maka nih nih saya sampulin dungo
sampurin tunggu ibu Allahumma robbali ta'ali ta'ali ta'ma'ilah nek sakit sawisiku gendungo kiamba tunggu jambul hajati hajati kiamba maka ini buatan bakal ditolak ini. Mankola kina ya semua kondita terus nek tunggu ini ibu sopo wongi sing rungu dan terus jawab terus dungo Allahumma rabbani ta'ata ma'ilah kanjeng Nabi dawuh niku halat lahu syafaati yauman kiamat wong niku bakal angsal syafaatku besok teng yaumul kiamat dawuh kanjeng Nabi hadis teng sahih Bukhari iki teng sahih halat lahu syafaati yauman yaumul kiamat. Terus begini dulu, begini. Terus tunggu beradhan niku, niku gigi sunane diwoco sakwi seikoma. Gigi sunane sakwi seikoma. Boten sakwi seadhan mawon, tapi sakwi seikoma gigi tetap disunane tu tunggu. Gigi sakwi tunggu dari kuam. Allahumma robbana ditamahilah niku. Tapi nek beradzan iki ditambahi hajate dhewe. Pengen nopo sembarang. Dewe Imam Syaukani niku dewe tau hadis ya dulu ala qabulil qabuli qabla itu. Hadis e Kanjeng Nabi niku sing dawuhne donga antarané adzan kalian iqomah boten ditolak niki dudune nek Gusti Allah itu bakal ngabulne dungane wong nopo kemawon mutlak nih nopo mawon kecuali kalih kalih niku nopo sing pertama ismun jaluk dosa perkara sing maksudnya perkara sing nggih sing entuk dosane dan itu karena kalih qoti atur rahim medot hubungan sana sana raket nah, kecuali kalih niku wau pun pasti dijaga kalian mesti mesti Allah. Terus nek diarani itu walikum bi akwal asbab bi tadil makruh wa husulil matlub terus dua itu termasuk paling kuwati sebab sing saged nolak perkara sing boten disenengi terus yo ngasil ne perkara sing digunehi paling kuwati sebab nek dudun paling kuwati sebab walakin nari tapi ya kaliku andu asaru kadang efek iku boten langsung jenenge dudun boten masuk keto ngatan lah 10 tahun ya Allah aku sedungo kayak 10 tahun lagi kan enten lagi mesti pintu-pintu kadang niku dungo niku efeknya boten ketok ketok langsung telat mesti telat pertama niku sebab ini imma litu fihi bi nafsi ono kalane niku dungo niku dungo sing apes dungo ini lemah mergane napa bi ayyakuna du'aan wa yuhibbullahu lima fihi minal minal tuhan iso wae dungane niku ngandung permusuhan mengandung permusuh permusuhan sing boten disenengi kalian Gusti Allah terus yo enek kalane litu fil qalbi apese akhire wong sing donga iku dadekne telat dungane. Wah, 5 tahun lho. Kan enten kan lho. Aku 5 tahun lho. Dan itu sebabnya itu yang pertama itu tunggu ini mengandung permusuhan dan memperkali hati ini itu apes. Hati ini itu apes. Wa adamu iqbalihi ala Allah boten matuk nek kersane Gusti Allah
boten hadir di kapal itu mo dari terus tunggu niku ke tiberan niku ke watu niku watu sama deket pelintengan dan itu nek sebab iroso sama narik luwe kuat luwe better nek sebab niku lemah wonge atine niku boten hadir pas donga utawa mangan perkara haram dolimi wong dadi sampean koyok narik lintengan tapi alon metune kan alon iki dulu ya sami ngoten niku nek eden sebab-sebab kuat metune luwih ben ben makane cepet dijabah lan ngoten. Wah, kayaknya aku juga ya. Baik, 10 tahun ya. Dan nomor 3, sebab telat itu nggak diijabah, efek ini ku telat, kadang ini ku mangan perkara haram, dolimi tiang, ini ku. Berkene iki nate saat bin Abi Waqqas niku wadul tenane Nabi ya Rasulullah atullah fala yastajib li duai. Kanjeng Nabi kula niku kuwi mawon ngersani Gusti Allah tapi kok mboten diijabah. Kanjeng Nabi dawuh pripun? Ya saat istani al haram. Ya saat aja sampai wetengmu iku kelebonan perkara haram. Fa inna kulla batin mergane weteng sing keleburan perkara haram meskipun sakulan niku sakulan sakulan minal haram la yustajabu du'aku arba'ina yaum dungane gak bakal disembadani karo Gusti Allah selama 40 dino sakulan dan sakulan Faida ahroma, moko ing dalam nalikane takbiratul ihram sopal imamu imam ilfardi kelawan fardu ifalat tasdagil moko aja ketumpul sopo siro ila bil iktidai angin kelawan anut bihi kelawan imam wasolilan sholato siro lil alfardo ing fardu kama ingatasi dalam kama ingatasi dalan sayutulakan bakal den wajah aki okoma alaika ingatasi siro bika ibiati sholati ing dalam pertingkai sholat wajah bihalan piro-piro koto kromole sholat setengah ahli hikmah dikundawakan arbaatun lasada tapi enten petang perkoro nikising boten dadekne tiang niku kejo belas kira kejadian wong sing duwe petang perkara iki nopo salah siji lah pertama alladhi yaqulu as-salatu wassalamu ala nabi wong sing bahil medit cetil kagelem dua selawat dua salam dengan sare gate kanjeng nabi la sa'adata gak bakal oleh tapi jen ega nomor kali alladhi la yujibul muadzin dari wong sing gak jawab wong adzan. Nomor tiga, man ista'ana bihil insan bihairin falayu'in. Wong dijalui tulung, dijalui tulung api tapi gak gelap nulungi. Nah, dan nomor sekawan, alladhi ya'jizu ayat kuwa linafsihi walil mu'minin tuburo sholawati. Wong sing gak mampu, gak iso, gak sempat mulini dongak le awak dhewe. Jadi gak gelem, gak iso, gak sempet jarene dongake awak dhewe dongake wong mukmin. Sakwise salat lima waktu. Jadi blas kene bojone. Fa iza farudha. Ing boten kudu tuwa dhewe jamaah iki sami nabi le basa mawon. Sami mawon. Faida farogha
nalikane rampung sapa sira fakul mokos ucap sira Allahumma ing Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.